Pacuk kolor nunuk kok kidul tabrakan rime blong bres nganti alok. Hei sapa sing tabrakan kacuk elekno nabrak nunuke Bu Endang. Gek nek tabrakan iki kerep lho mlebu metu lho. Tabrakan kok kerep itu. Tabrakan kok mlebu metu. Engko kapan-kapan ya yakin nek ana wektu sing ngomber, wektu sing longgar, wektu sing lodang, aku nek jagongan karo kowe iki iso botah ngono lho. Asbak nganti kebak ora krasa. Oh nggih, heeh. Kapan-kapan ya Tyaki. Nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Koko Prabu, piye Kresna? Sak sampunipun asat punang riwi, tumata punang huswa, satata lenggahipun. Sumangga kula aturi radi majeng lenggahipun. Baris mawon andadosaken kagiat jroning manah kula slindro ingkang rasa slindro ingkang jiwa dene dinten sak mangke jengandika Koko Prabu Baladewa kesdurawuh wonten madyaning praja Dwarawati kendhih kumrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya uninga jatining karsa penepata darunaning paduka Koko Prabu tindak dateng praja Dwarawati mriki duh Koko Prabu Bramara mangus wamya ngambrang kadikaronaning kaswasih ring marga memalatgung risang ganda wastrat maja leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Humyus hamara wayahanto Resna kula wonten dawuh pratanipun Kakang ing negara Ndarawati ingkang angka sepisan kepingin tilik kayuwanane Yayi Kresna sumrambahe para warga kang mapan ana ing negara Ndarawati. Puja lan puji syukur kang jero yen kabeh tansah ginanjar kawilujengan kang sarta ginanjar ing kebagas warasan. Ewa dene kang angka 2 Kresna. Pun Kakang ngaturake alam oneng alam tembung lawas oneng tegese kangen awet sak wetara wanci ora bisa wawan pangandikan kani pratitis kawan jeneng sira Yayi Danardana. Jan-jane ngono pun Kakang ya kepengin kok Di, pun Kakang Mandura ki ya kepengin. Nalikane pun Kakang miyos siniwaka ing kraton Mandura wekasane Yayi Kresna tilik sambang ana ing praja Mandura jane pun Kakang ya kepengin. Ning mbok menawa kepinginanipun Kakang iki sajeke urip ora bakal kelakon. Jalaran Nyai Kresna wis sumpah kang disekseni jagat raya sak isine. Kang wis disekseni jagat raya sak isine nalikane kuwi isih jaman dadi begal, dadi kecu, dadi brandal lan sak panunggalane biyen. Kowe tau nyilih pusakanipun Kakang wujute Kyai Nenggala kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Dwarawati Purwa sing ajejuluk Prabu Menari Singa. Ning sak ngertiku ya Di. Sak ngertiku kowe biyen isih dadi maling. Teman ora tak silihi pusaka Nenggala ning malah kowe Yayi Narayana tak unek-unekke paribasan entek amek kurang golek. Nganti Yayi Narayana kewetu tembunge nganti Yayi Narayana kewetu apa kang dadi ucape? Sumpah Koko Prabu menawi mboten dipun ampili wujudipun pusaka Kyai Nenggala niku mbok nggih sampun. Paduka sampun ngantos ngunek-ngunekke dhateng kula. Kula niku ngampil wujudipun pusaka Kyai Nenggala menika lair trusing batin. Kinarya pados kamukten supados boten ngucik-ngucik kawibawan paduka duh Koko Prabu Baladewa.
seksenana jagat sak isine kula sajeg jumblek sajeking gesang kula mboten badhe sowan kang sarta ngambah negara Mandura. Wiwit kuwi Yai Kresna ora gelem dolan ana ing negara Mandura. Duh Koko Prabu, piye Kresna? Kelemben-kelemben roti-roti. Biyen ya biyen, saiki ya saiki. Sampun boten usah dipun rembak perkawis menika monggo sami wangsul kados wingi uni. Ya Kresna, syukur seketi jumurung yen pancen kaya mangkono. Lah sak banjure Kresna, sak banjure aku bakal nyatakake kabar kang sumebar pawarta kang warata. Kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul sinambiwara pawarta kang binandung ing Karna. Yen to anakmu si Siti Sendari nggone bebrayan karo si Abimanyu ki sajake kok ora atut. Tegese ora iso rukun. Jalaran anggonmu ngerabekke si Siti Sendari kelawan si Abimanyu ki durung genep sepasar mantene lanang lunga saka omah ora let suwe mantene wedok ya lunga saka Dwarawati. Lah iki lho. Inggih Koko Prabu. Lah iya. Upama biyen Yayi Kresna Yayi Danardana ki manut karo aku manut marang pun Kakang, kedadiane mesti ora kaya mangkene iki, ngono. Ha wong karepku biyen ki si Siti Sendari bakal tak rabekke kelawan si Burisrawa. Ning nyatane Yayi Kresna babar pisan ora nggape marang pun Kakang. Lho nggih. Koko Prabu piye? Sak menika jamanipun sampun boten sampun benten kalian jaman duk rumuhun. Jaman kula kalian panjenengan. Ya. Sak menika jamanipun sampun kwalik kebo nyusu gudel, tegese wong tuwa niku namung manut kekarepane si anak. Pramila saking menika ya wis. Perkara kuwi ora bakal tak rembug maneh. Lah, aku krungu kabar maneh Kresna. Aku krungu kabar maneh. Kiblat 4 5 pancer. Jari saklungane anakmu wedok si Siti Sendari, kowe duwe anak pupon, ngono. Kowe duwe anak pupon, kowe duwe anak angkat. Inggih, nanging punika wujudipun pawestri ya. Lah jenenge si Endang Lara Temon. Apa ya ngono? Lho nggih lakar kasinggihan Duh Koko Prabu. Lah iki. Kabar kowe duwe anak si Endang Lara Temon. Iki jari ayune kaya dene widodari darat. Keprungu Yayi Prabu ing negara Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Mula Yayi Prabu Duryudana nyambat marang pun Kakang ing Mandura. Nyambat marang pun Kakang supaya ngebon esuk ngudan sore. Nglamar marang putramu putri si Endang Lara Temon bakal didhawuhake kelawan putrane Yayi Prabu Duryudana sing jenenge Si Lesmana Mandra Kumara. Piye Kresna? Upama Yayi Kresna besanan karo wong Ngastina ngono piye? Leng-lenging driya mangu mangung gong kanduhan rimang blerlena tanpa kanen
lir lena tanpa kanin yen tan tulusa mengko sang dyah utama leng-leng ora biyaning dang sasongko kumenyar mangrengga ruming buri mangken tanpa siring halepe kang umah Dawuh sinuwun tinimbalan ingkang dawuh ana parigawe apa tanpa sentimbaling abyantara nang ngarsaning ingsun lho nggih kepareng matur wonten geger ing Pasiban Jawi njaba geger lakar kasinggihan apa ana duwe rada pedhot kang wantilan singa mijil saka kerangking kuda kang tilar pandengan gedhe-gedhene parang mungka kang anempa gati geger wonten Pasiban Jaba awit wonten praptanipun Kilurah Petruk dalah pun Bagong ingkang badhe madhep wonten ngarasanipun Paduka Sinuwun mangkono Kakang Patih nok-nok nggih yen mangkono wenehana marga supaya munggah ana tinggil kawula nuwun inggih sendika ngestaken dawuh sapantuk wahyuning Allah yo demilah mangolah ilmu bangkit palogon lagoning lekas lho kita linuding kidung
Kadung kadareng hamor ngun manah rahayu hayu wana tan akolong gumolong manatu kara ya jagat ya dewa ya bathara iki tak sawang kaya praptaning Petruk kantong bolong kang ngabyantara sowan aning Stinggil Praja Ndwarawati padha becik sak tekamu ana negara Ndwarawati kene Petruk inggih lampah kula wilujeng den lampah kula wilujeng wiwit wingking dumugi ing ajeng pangestu paduka sinuwun Kresna ingkang kula ajeng-ajeng supados murakapi tumrap anak kula ingkang bajeng supados laris lan pajeng anggenipun bakul kajeng. Oh iya. Wong anakmu kuwi ya putuku dhewe. Ah nggih no. Syukur seketi jumurung menawi paduka tasih kemutan. Kepareng kula ngaturaken kunjuk sembah bekti dumateng sinuwun ing Ndwaramati. Iya banget panariman ingsun. Karya Birawa jroning nala bungah gambira marwata suta. Ora liwat pangestuku tampanana ya Petruk. Inggih. Kula tampi tangan kula kalih kula pundhing pesundulan mugi andadosaken cahya murcahya. Piye? Bojomu Purantawati rak ya pinaringan kebagas warasan. Inggih. Pangestunipun paduka Sinun Prabu Kresna pinaringan bagas waras. Lah iya syukur. Arepe dikaya ngapa lan kepiye? Kae iki ya anakku wedok. Inggih, kula nggih ngrumangsani kok, Gren. Petruk niki wong sing ketrima uripe. Arepe dapure Petruk ki elek. Ning kula menika duwe bojo ayu dasare anak Ratu Ndwarawati. Prabu Sri Bathara Kresna. Nyuwun sewu. Sampeyan tak mboten isin to duwe mantu kaya kula. Ora Petruk ora. Lah nggih. Upama kok sampeyan kok isin duwe mantu Petruk, anak sampeyan Purantawati, kula wangsulne kok mboten napa-napa kok. Ora apa-apa ki rak kowe. Wis remuk barang kok arep dibalekne. Bagong padha becik sak tekamu ana ing madyaning Stinggil Praja Ndwaramati. Nggih, wilujeng Ndara pangabekti kula katur. Iya Bagong dikepenakne anggone lungguh ya Bagong. Nggih, ngestokaken dawuh. Rokokmu apa no? Musik to. Urung-urung kok nakokne rokok. Petruk dalem mestine ki rak ana sing wigati. Ndak sawang tekamu ana ing negara Ndwaramati sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita-gita kang amengku gati. Mula kang saka mangkono mumpung ana wektu kang mirunggan mara gagik matura marang panjenengan ingsun. Nggih. Nyuwun sewu. Sowan kula ganggu ingkang sami lelenggahan. Punten dalem sewu. Lah niki basa ketoprak. Punten dalem sewu. Kang Sarta menawi wonten kiranging tata krama Kang Sarta Subasita Petruk nyuwun ngapunten wong kula menika nggih mboten asring sowan wonten ing negari Ndwarawati. Iya.
Ora dadi ngopo Petruk. Lah banjur ngaten. Menawi jamakipun tiyang aluhur Petruk menika dados duta. Nggih. Ning gandeng mung sak dapur Petruk, mung sak Bapak Semar. Kula cekap dipun kengken kalian bapak ngaten mawon. Kowe dikongkon apa karo bapakmu Semar? Lah, critane ngaten. Bapak niku rak duwe anak anyaran, kan? Sakliyane kula, Mas Gareng kalih Dik Bagong. Anak anyaran utawi anak pupon niku sing jenenge Bambang Senet. Nggih pun sawetawis dangu anggenipun ngabdi teng Bapak Semar. Dikongkon ngalor ya ngalor, dikongkon ngidul ya ngidul. Bambang Senet. Nggih. Karepene ya pengin niru kaya bapak. Lah gandeng lari menika sampun ngancik dewasa, mutah dumateng Bapak Semar. Pengen nambut silaning akrami. Lah kang tinuju mboten sanes putra jengandika sinuwun ing Dwaramati ingkang asesilih Endang Lara Temon. Nah, kula niku nganti gumun, Kula nganti gumun kali adik kula Senet niku. Ing atase bocah ra tau metu saka omah, kok ya mudeng karo bocah Dwaramati sing jenenge Endang Lara Temon kala mau. Mangkono. Nggih. Nganti kula takoni, "Le, kowe kok ngerti Sinuwun Dwarawati duwe anak pupon, duwe anak angkat sing jenenge Lara Temon. Ngertimu tekan ngendi?" Jare tekan Instagram. Oh. Mangkono nggih. Sajakipun sampun sawetawis sambung senadyan to namung sarana piranti. Lah, sowan kula mriki, badhe ngebon-ngebon esuk andhejawah sonten dumateng putra paduka putri ingkang asesilih Endang Lara Temon. Sageta kajatukrama kalian adi kula pun Bambang Senet cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagyat risang kabeh rangu rinangkul kinempit kehempit duh sangretnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang sing tias ya si tukang kudu kering Yayi Kresna wonten dawuh Koko Prabu. Babar pisan ora ndugama Yayi. Tekane Baladewa kelawan tekane si Petruk padha karepe bakal nglamar putramu putri si Endang Lara Temon. Dhuwur inggih. Mula kang saka kuwi Petruk Yai Prabu Kresna aku njaluk wektu utawa wanci sedhela bae. Aku tak jagongan karo Petruk. Sumangga Koko Prabu. Petruk wonten dawuh sinuwun. Madhep rene. Pripun? Madhep rene. Penapa dipun keparengaken kula ngungkuraken paduka sinuwun Dwarawati? Ya ora dadi pangapa Petruk. Madhep rene Petruk. Swangkahang rasa sumbar lindu getar bumi kunjing kumaluduk guntur ketuk Petruk wonten dawuh sinuwun Mandura. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Waspadakno. Aku sapa? Nggih, kula ngertos. Kula ngertos paduka sinuwun ing Mandura Prabu Baladewa. Mripat kula mboten wuta, kuping kula mboten budhek. Mboten usah banter-banter. Mboten usah seru-seru. Lajeng kersanipun menapa kok Petruk kiren madhep sinuwun ing Mandura? Semur apa Petruk?
Menawa tekaning Prabu Baladewa ana negara Ndrawati kene iki padha karo kekarepanmu. Mula dina samengko supaya rancak anggonku dadi dutane wong negara Ngastina. Ngarabeke Lesmana Mandra Kumara kelawan Endang Lara Temon kowe mulya. Kowe mulya. Aja bebarung sinang yen kowe ora duwe dhuwit tak sangoni pira butuhmu ning tak jaluk kowe mulya. Ora usah tak rewa-rewa kepengin ngrabekke adimu si Bambang Sret mau. Nyuwun sewu. Kula niki nggih ngrumaosi kok sinuwun. Petruk iki wong melarat. Petruk iki wong ora duwe. Ning kapribaden kula, jati diri kula mboten kenging ditumbas kalian arta. Nyuwun sewu, panjenengan ora usah kemlinti. Ngaten-ngaten dupes sampeyan wong sugih iso semenang-menang kalian wong cilik kaya kula niki. Kula ken lunga. Kowe njaluk sangu pira tak sangoni kowe ndang minggat aja ngreget-ngregeti kene. Niku ucapan napa? Lara ati kula, sakitnya tuh di sini, ngaten. Jalaran napa? Panjenengan menika dadi wong gedhe, panjenengan iki dadi ratu, panjenengan iki dadi wong kondang. Nek mboten wonten pambiyantune wong-wong cilik kados Petruk ngaten niki tangeh kelakone lho sinuwun, tangeh kelakone. Sampeyan ampun dak siya kalih wong cilik. Ngelingono sampeyan biyen nalika zamane pengen entuk jabatan, pengen entuk swarane wong akeh nyedhek-nyedhek karo wong cilik. Nyumbang kono, nyumbang kene, pamriye ben entuk swara, bareng sampeyan wis dadi ratu, lungguh kepenak, mangan kepenak, banjur lali karo wong cilik. Niku patrape pimpinan model apa kaya sampeyan niku, nggih? Nyuwun sewu. Paduka pas butuh mawon sajake apik karo wong cilik, bareng wis dadi, bareng wis sugih. Paduka supe, paduka lali marang pambiyantune wong cilik. Iki dudu perkara kelungguhan. Iki dudu perkara derajat kang sarta pangkat, Petruk. Ning iki perkarane aku duwe karep. Kowe aja nunggal karep karo panjenengan ingsun. Nggih monggo mawon, ngaten. Ning sampeyan ampun nyogok kula babakan dhuwit. Lara ati kula niki, lara, Kula niku kere ngrumangsani kok. Kere-kere awak kula dhewe, kere-kere dapure Petruk dhewe. Ning sak kere-kerene Petruk ora nate njaluk dhuwit dateng sampeyan. Truk. Kados pundi? Nanging sumurupa. Tekane Prabu Baladewa iki ya bakal nggih kula ngertos. Sedaya keputusan niku wangsul dateng sinuwun ing Dwarawati, ngaten. Dados panjenengan niku mboten susah ngusir Petruk, ngaten. Sampeyan dateng mriki niku pangkate padha kalih Petruk, padha-padha tamune, padha-padha dayohe, padha-padha entuk wedang sak gelas, ngaten. Senadyan to paribasan kaya betet 1000 pangandika paduka mboten badhe kula gugu. Nanging seklimah dawuhipun Nalendra ing Dwarawati niku sing kula gega. Niku sing kula estokke. Lah saniki gumantung sinuwun ing Dwarawati. Yen kowe ora lunga saka kene, iki mengko tegese kowe sing bakal nyerimpeti lakuku. Monggo-monggo kemawon. Tartamtu wae iki mengko Yai Kresna bakal luwih ngeboti karo aku tinimbang kowe. Mergo apa? Mergo aku iki sedulure tuwa. Baladewa iki isih warise. Tartamtu Yai Prabu Kresna bakal ngeboti panjenengan ingsun tinimbang ngeboti dedapuramu. Lah niki nek perkara mbahas waris, sing warise Prabu Kresna niku napa paduka kemawon. Petruk iki ya warise Prabu Kresna. Elek-elek Petruk niku nggih mantune Prabu Kresna. Dadi padha-padha warise sinuwun ing Dwarawati. Ra nggih ngaten to? Iya Petruk. Lah iki lho cah omong dhewe. Ora usah ngaku-ngaku dadi warise Prabu Kresna. Kula niki nggih waris, isih kelebu warise Prabu Kresna. Wis saiki ngene wae. Pripun? Yen kowe ora gelem lunga saka negara Dwarawati, urusanmu karo Prabu Baladewa. Piye saiki urusane? Lho. Tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Kepeksane kula nggih wantun kalih panjenengan, ngaten. Sampeyan niku cilikane sing ngopeni kula jaman Kokrasana. Jaman cilikan sampeyan dateng Widara Kandang sing ngedusi sampeyan niku kula.
Nek sampeyan nantang Petruk entek wedine kari wanine. Ayo, yen pancen mangkono metu njaba Petruk. Nyapa ditokne njaba, tokne jero enak ae. Eman-eman nek bayar no. Karepku metu alon-alon. Kula mboten wedi kali sampean. Ayo, ora usah adu to sing balung kulit ing kulit. Alah, kesuwen, Truk. Kok Anudari Tyasrari Wotoro Weterawat Wewati wedi lamun kauningan ing Sombolan Setyaki mbok menawa jeneng sira tanggap ing sasmita bab iki negara Dwarawati bakal dadi ajanging Pancabakah ngestakaken dawuh Dukaka Prabu perkara iki bakal luwih tak rembug dhisik lawan anakku si Endang lara temen muga-muga enggal bisa antuk trontong-trontong pepadang wekasane bisa ngudari reruting praja Dwarawati nuwun inggih ngestakaken dawuh muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Wasih bubarna para wadyabala kang padha nggantung seba panjenenganing sun tumuli kundur hangraton nuwun inggih ngestakaken dawuh sinuwun lahing kono to wau sampun paripurna pangandikaning Sang Katong giya mandhap saking dampar denta tumuli kundur hangraton arsa minggah ing sanggar pamujan bawane Sang Nalendra yen Cinandra datan singlar saking Ubaya
Lampu murup prakara lakon bisa ditutukne mengko ning bakune awake dhewe ngaturke apa to wigatine awake dhewe sak kanca komplit saka kutha Nganjuk sowan marak mangarsa mapan ana ing tlatah Mbeji Kedewan Bojonegoro. Ngono ya, Mak. Iya. Ora lali nduk piye? Angka sepisan ya kuwi sujud syukur, puja lan puji syukur kang jero tumrap Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa ngono, sing wis maringake kenikmatan keberkahan sumrambahe para warga gogong kang mapan ana ing Mbeji Kedewan. Oh ngono, iya.
Mokal tanpa nikmating pangeran, mokal tanpa nikmating Gusti, awake dhewe bengi iki bisa kumpul bareng-bareng lek-lekan tirakatan mapan ana ing kene no. Oh ngono ya, Mak. Wah iya. Iya ya, Mak. Aku bakal takon karo Biyung. Takon babakan apa no? Janjane bengi iki acarane apa, ujug kabule apa? Ngene ya, Nok. Piye? Ya kuwi ujupe ya kuwi Mahargya Putra Miwaha Siwi. Oh ngono, heeh. Sing didhauhke sapa? Heeh. Iki sing didhauhke, heeh, sing kakung ya kuwi Mas Andre Adi Pratama. Oh ngono, heeh. Putra saka Bapak Suwandi Kang Sarta Ibu Dari. Oh ngono, heeh. Sing estri sing cewek ya kuwi Mbak Sevi Yulia Andriani. Oh ngono, heeh. Ya kuwi putrine Bapak Sukemi, heeh. Kelawan Ibu Tarni. Oh ngono, heeh, sing mapan ana ing Beji Kedewan kene. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iki Mahargya Putra Miwaha Siwi manten bengi iki kajate ujub kabule no. Oh ngono ya, Mak. Ya lantaran hajat iki hajat manten awake dhewe ditimbali keluarga Gung, keluarga besar. Ya kuwi Bapak Sukemi, ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani kang wis nempuh bebrayan agung, nempuh bahtera rumah tangga, awake dhewe bisa sowan maneh ana ing laladan Beji Kedewan Bojonegoro. Ana ngaturke panuwun. Awake dhewe kae pertama kali sowan ana ing kene yen ora keleru ditimbali karo ingkang winengku kinurmatan Bapak Ngatijan. Oh ngono. Akhire nglerek isih diparingi wektu kang mirunggan karo Gusti Allah. Kanggo nyambung tali paseduluran ya kuwi ngaraketke tali kekadangan utawa silaturahmi sowan meneh karo dulur-dulur sanak kadang kang mapan ana ing Beji Kedewan Kabupaten Bojonegoro. Oh ngono ya, Mak. Iya. Alhamdulillah. Iya. Sowan komplit no. Iya. Asta Brata Group saka Kutha Angin. Ya. Kutha Angin Kadipaten Nganjuk. Iya. Wah luar biasa. Sindene jejer-jejer ijo kaya lemper. Wah iya. Wah jan iso ketok kompak diseragami. Lah iya. Sinden ana cacah 5, sinden cacah 6. Iki nak jaman saiki to no. Nganggo seragam cantik-cantik ngene iki jaman saiki. Mergo perkembangan zaman, nut jaman kelakone wayang mengikuti perkembangan zaman. Dadi sing didelok, sing dipirsani karo para warga masyarakat, mirsani pagelaran wayang kulit ki ora mung ceritane wae, ning uga ana sindene sing dadi daya pikat utawa daya tarik, nilai plus. Ayo. Nek jaman biyen wayang tempo dulu ngono sinden ora kaya jaman saiki. Oh ngono. Sinden jaman biyen ngono siji ae tuwek lungguhe jejer penggender. Oh ngono. Ngono gek ngrokok, lupute ngerokok ya nginang utawa nyusur. Oh iya. Perkembangan zaman-zaman saya maju, oleh pencetus Ki Narto Sabda, sinden dideleh ana ing jejere dalang. Oh ngono. Perkembangan zaman setiap dalang punya inovasi sendiri-sendiri. Durung maneh ana inovasi saka almarhum biyen Pak Entu Susmono Tegal. Ayo, sindene madhep ning kelir, madhep wayang. Oh ngono. Mengko nek pas tampil utawa pas nembang lagi diunggahke. Oh ngono, dadi inovasine dalang ki dhewe-dhewe. Aku besok ya ora gelem kalah, Aku ya arep gawe inovasi. Ngono. Sinden ora tak kek sinden gender, sinden ora arep tak dekek ning jejer dalang, arep mbok dekek ndi? Ning dhuwur gayor ngono. Wis. Ning dhuwur kono ungkang-ungkang, nek pas mangan dikerek. Lah iya. Anggere dalange suluk muni mak. Lah iya. Woi aja nut jaman kelakone iki sing becik wae, sing apik wae. Iya,
luar biasa. Mas Andre Adi Pratama dengan Mbak Sevi Yulia Andriani. Ya aku iki ya durung rabi, aku iki durung nikah. Oh ya, si Joko, ayo. Ning aku ki wis tau sinau tumrap bebrayan, tumrap wong omah-omah. Oh ngono. Wong wedok utawa sing wis membangun rumah tangga, membangun bahtera rumah tangga, kewajiban seorang istri kuwi ana 3 no. Oh ngono. Dicatet. Oh ya, kewajibane bojo ana 3. Kaping pisan ora lali nindakake ibadah. Wong wedok ahli swarga, nek wis diwengku kakung, ayo kowe aja ninggal ibadahe. Oh ngono. Upamane agamane Islam ya ora ninggal salat 5 wektu. Saya-saya entuk wong lanang sing becik imane, apik morale. Oh ngono. Nindakake ibadah sesuai dengan kapitayan kang sarta kepercayaan masing-masing. Kaping pindho, wong wedok calon swarga kuwi nek bangun miturut karo wong lanang. Oh, ngono bangun miturut karo wong lanang. Ngalor-ngalor ngidul-ngidul waton perintahe utawa perintahe wong lanang mau ora njegurke ana ing juranging maksiat. Oh ngono. Iya, kaping telu wong wedok calon swarga sing sregep poso. Oh ngono. Masane ora mung poso nahan ngluwe, nahan ngelak ning masani ati. Oh ngono. Iya ya, Mak. Wong wedok yen wis diwengku kakung kudu manut perintahe wong lanang. Apa meneh wong lanang suami, kuwi nak wajib memberi nafkah kepada istri. Nafkah iki dibagi 2 no. Nafkah lahir, nafkah batin. Oh, ngono. Nafkah lahir sandang pangan papan. Oh, sandang pangan papan. Nafkah batin ki nyun sewu ora kok saruning iki ngelmu. Hubungan biologis kuwi nafkah batin. Oh, ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok ki ndak oleh nolak lho. Oh, ngono. Nek upama awake kesel, ora entuk nolak kecuali nek pas datang bulan utawa pas bulanan. Oh, ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok kok nolak. Kuwi hadis, wong wedok mau sewengi bakal dikutuk karo malaikat. Hadis. Lah nek sing wedok butuh, sing lanang pas kesel, kuwi sah ora dihukum. Oh, ngono. Iso. Ning kuwi jenenge hukum ora adil. Lho, iki ajaran agama kok. Ajaran agama. Ning apa ya ora kena disiasati? Kena disiasati upamane sing lanang butuh, sing wedok kok pas awake kesel bar nglembur bar nugas utawa bar ngerjakne tugas kantor. Kena disiasati. Disiasati piye? Upamane wong mangan sego goreng, leren toke ben dipuluki dhewe. Oh, ngono. Iya. Iya. Iki ngelmu ora kok rusuh. Oh iya, pengetahuan. Luar biasa. Ora lali ya kuwi ngucapke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang para pepunden-pepundene awake dhewe sing nimbali aku kang sarta kanca-kanca saka Kabupaten Nganjuk sowan marak sowan ana ing kene. Ya kuwi pinanganten kekalih. Ayo Mas Andre Adi Pratama kang sarta Mbak Sevi Yulia Andriani, keluarga besar Pak Sukemi, Ibu Tarni kang mapan ning Beji, uga Sudarmane utawa wong tuane Mas Andre, Bapak Suwandi karo Ibu Dari ngaturake panuwun kang tanpa upama awake dhewe isih pinaringan wektu kanggo nyambung tali silaturahmi kekadangan. Oh ngono antarane Nganjuk dan Bojonegoro. Alhamdulillah ya. Wah luar biasa. Wit sore aku nyambut gawe ning kene seneng kok no. Seneng semangat. Lah ya. Apa meneh luar biasa didukung dengan sound system sing kepenak. Lah iya. Wah, hebat tenan. Iya. Sound system penak. Wah, iki nek ning Nganjuk digone Nganjuk wis hebat. Lah iya. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun. Ya, dasare awake dhewe ya
mau budal saka ngomah. Heeh, setengah papat sore. Ayo tekan kene jam pira? Meh jam 8 tak omongi. Lah kok iso meh jam 8? Lah raimu kesasar tekan Sragen kok piye to? Piye to? Iso nganjuk iso arep ning Bojonegoro kesasar ning Sragen. Lah aku iki turu ndak roh no. Oh turu, aku iki turu dilalah sopirku sopir anyar. Iya. Kulinane no sopire si Ardi kuwi. Ayo nek Ardi percaya aku wis genah dalan, wis mudheng dalan, tak tinggal turu no santai. Ayo, heeh. Aku turu nganggo sopir sing anyar. Aku tak kira ya wis weruh dalane. Heeh. Aku turu penak tangi-tangi. Lho kok wis ana kuthane ana gadinge loro. Nek kutha gadinge loro iki wis Sragen. Lho terus ana mie ayam Kabupaten Sragen. Matamu picek iki lho. Iki Sragen iki. Kowe arep ngeterke tanggapan apa arep mulihke aku ning Solo? Lah iya, ora apa-apa. Untunge aku melek lho, Nok. Lah iya. Umpama urano wis digawa tekan ngendi-ngendi. Lah ya ora apa-apa sing baku ora randat kebangetan. Lah iya. Uga ngaturke panuwun terima kasih. Katur sapa? Katur dumateng dulur-dulurku WMC Wayang Mania Community sing berkumpul pada malam hari ini. Oh ngono pecinta wayang. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah ya, WMC Mas Karno. Ayo. Dan kanca-kanca ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ngaturaken terima kasih matur nuwun. Wah iya. Dalang Akbar tidak menutup mata. Wah iya. Iso masuk ana ing daerah Bojonegoro ki saka kekadangane kanca-kanca WMC. Oh ngono anggone ngraketake paseduluran. Nah, dadi seniman ki ora mung sing diudi, ora mung perkara skill. Skile wis apik, saya apik meneh nek serawunge relasine tambah luas, tambah bagus. Oh ngono mah. Ayo ngaturke panuwun. Ya pancen kaya mangkono ndongakne marang pinanganten kekalih. Ndongakne marang ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani. Moga-moga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah katal akhirah. Bisa menciptakan baiti janati rumahku surgaku. Satemah bisa nduweni golek kencana kang wujud putra no. Ngono ya Mak. Ya. Ora ndongakne temanten nganti kaken-kaken ninen-ninen. Ora ndongakne kaken-kaken ninen-ninen ora. Mergane apa? Kuwi donga kleru, kuwi donga salah kok no. Oh donga kleru, donga salah. Mugi-mugi temanten ngatut runtut reruntungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Lah dalah diijabahi tenan. Saiki jaman saiki wong tuwek kari modare pegatan iki akeh lho, Nduk. Oh ngono. Dadi dongane diganti. Muga-muga antuk wahyuning judo. Wah iya. Donya nganti tekan akhirat. Wah iya. Amin ya rabbal alamin. Angkulate pagelaran pada malam hari ini uga di live streaming lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh, ana ing Laladan Beji, Kecamatan Kedewan, Kabupaten Bojonegoro bisa lumantar mirsani YouTube ana ing channel Astabrata Media. Oh ngono ya, Mak. Alhamdulillah. Wah, penonton hebat, penonton luar biasa.
ngene iki nyambut gawene dalang senadyan to janjane abot ning krasa enteng merga suasana yang mendukung. Ngono ya Mak. Kamangka gaweane dalang ki angel-angel sewengi 6 jam sirah mikir mripat nyawang kahanan. Ha iya, kuping ngrungokne gender karepe nek suluk ora bliro. Lah iya. Lambe nggo anta wecana, nggo omongan wayang, nggo suluk. Ha iya. Tangange nggo nyabetke wayang, sikile nggo jejeg keprak, kene cek ngempet nguyuh. Lah iya. Ning ora krasa merga para warga masyarakat kang mapan ana ing Beji lek nyemet dulur karo awake dhewe sak kanca Astabrata. Ha iya. Wong liya dadi dulur iki ya bengi iki. Oh, ngono. Iya ya Mak ya. Dasare Beji masyarakat ana ing kene iki ya minded nyang wayang. Daerah Bojonegoro iki desa Beji iki daerah sering ana pagelaran wayang kulit. Wah iya. Iya ya luar biasa. Ayo. Yo, saiki ngaturke pemeriah supaya omongan ora dhewe, omongan ora ijen. Iki ana Mas Gareng. Mas Gareng. Ayo. Gareng saka Bojonegoro. Heeh. Jare jenenge anyar Gareng Tipes. Ayo. Gareng tipes, engko nek mundak larang anu celukane ya saya berbobot. Oh ngono. Gareng kolesterol. Oh iya. Nek saya larang nek gareng stroke ngono. Lah kok medeni malah jeneng penyakit. Wah luar biasa. Diaturi minggah ana ing pepanggungan. Selindro sing ngrasa serampatke wae. Oh ya. Ya karaben gobyos golek keringet Mas Gareng. Ayo, monggo Mas Gareng omong-omongan ning Sasana Budaya. Yuk, ya yuk.